And itu bonangnya dibawa ke sini, dipukul di sini. Mulane kene latihan iki melu. Aku latihan dari dapuk uga londo. Dapuk. Ayo, oke di sana. Woro-woro. Woro-woro. Siapa orang pribumi yang bisa membantu Belanda menangkap Joko Gulung? Galing. Joko Galing Dadar Gulung akan mendapatkan biaya banyak sekali dari company-company yang ada di Tangsi Londo. Hadiahnya orang ngerti, orang latihan. Ayo, hadiahnya apa? Hadiahnya jondo-jondo. Alah. Mau dipadaknya awak ya. Aduh, siapa? Sini, sini. Aku. Saya dulu yang datang. Ora peduli. Ing kono disebutake marang sok sapa wae iso mleboni sayembara. Kalau begitu saya juga bisa. Tunggu dulu, tunggu dulu. Namanya siapa? Ah, nama saya Hutong. Hah? Hutong. Hutong. Dari mana? Dari negeri Cina. Oh, kancane leng Taiwan. Karo balane liceng suwi. Aku licin kabate suwi. Mergo ora jamu. Lan jamu yo ora suwe. Kapten. Ya ya. Saya ingin rembukan dengan itu. Ini sama si Litor. Sini. Nanti bisa ini Letop. Letop ini kamu di. Ayo. Hei, wong sing aku klambi abang iki jane jejer-jejer iki bangsane opo? Iki kita ini Belanda. Londo kok beda karo nggonku. Bedanya yen ning nggonku londo ki ora kaya ngene iki. Lah terus kaya apa? Londo ana sing bentuke kaya godhong, ana sing bentuke kaya botol. Kuwi remi kuwi. Otake otak main. Sing dieling-eling kuwi itu apa aja itu? Ingin ya, Jenderal. Saya yang sanggup untuk memberantas para pemberontak. Aku dosamu. Sebentar dulu, saya yang diajak bicara. Kamu belum diajak bicara. Nanti kamu rajak ke sana. Ya. Rajak ke sana ya, Pak. Iya. Pokoknya agak merana. Sebentar. Iya. Omongan itu tenang. Kita tes saja, Tuan Jenderal. Iya, Tuan Jenderal. Gimana? Kamu dari mana? Saya dari negeri Cina. Dari ya, ya. Negeri Cina saya sudah pirang-pirang dina. Pinten dinten? Ya, saya dari negeri Cina merantau ke sini. Oh, ingin menjadi jawara di sini. Oke, oke, bisa dicara. Mungkin inilah jalannya saya akan menjadi jawara di tanah Jawa. Oke. Mau jadi jawara. Iya. Namanya tadi? Namai Letong. Letong, Letong. Letong sapi apa Letong kebu? Letong. Jaran. Wajarnya jenenge le. Iya, gimana Jenderal? Saya diterima. Ya, oke. Yang satunya? Satunya agak maju. Agak maju sini. Iya, Karpi. Panjenengan asmanipun sinten? Lah, alah. Itu kan enggak tahu seperti itu. Itu kan orang
Jawa. Iya, tapi situ kan Belanda. Masa lupa? Ndak masalah, ndak masalah. Oh, ya wis karepmu dhewe kono. Aku Somo gambar. Oh, gambar apa itu? Gambar Somo? Pak Somo gambar menika pi dalem saking pundi? Ora perlu lakote, cokong ngendi dunungku, bakune aku bakal mleboni sayembara. Oke. Oke, oke. Begini saja, begini saja. Ini, saya yang diterima. Sebentar, ini begini mas buku gambar. Perlu coba. Somo gambar, buku gambar. Perlu dicoba. Buku gambar. Begini, ya begini, ini akan saya coba semua. Akan saya tes. Karpe. Saya adu kedua ini. Siapa yang lebih unggul nanti mendapat hadiah dari Belanda. Ono sing dikarepke. Pasti saya, pasti saya. Oh, begitu. Saya kan yang datang duluan, kamu belakangan. Sing penting ora dhisik lan keri. Loh, buktekake tetan dengan ana ning kene. Apa yang mau kamu? Ayo dibuktekake ing antarane aku karo kowe. Mau mencoba. Coba nang ning kene. Coba. Awas. Ayo bisa dimulai wasit di tengah. Oke. Sudah cukup. Kalau begitu, nyun pamit. Belum pulang, mau pulang. Orang kanggo kok. Sik, dapuk aku sik cediru temen. Kok terus mulih salah. Sempeting padha. Udah, Pak Somo gambar. Ternyata kamu di sini yang paling unggul. Ini ada hadiah buat kamu. Dan ini ada satu pekerjaan untuk kamu. Kawean opo sing kudu tak lakoni? Kalau kamu bisa menangkap yang namanya Joko Galing, itu kamu akan diberi hadiah yang lebih besar. Yang besar sekali. Ek upamane opo? Selain mendapatkan uang, itu ada nona-nona dari Belanda untuk kamu juga. Enek nona sing ngene.
Gimana? Tak tambahi. Hadiahnya tak tambahi. Oke. Anduk. Gimana, sanggup atau tidak? Cumbuh. Kalau anane woro-woro iki mau, ya, yen bangsa Walanda bakal ngenake jago. Oke. Kanggo numpes anane Joko Galih tak sangkui. Oke. Sanggup. Yen kono-kono ora usah kuatir. Aku njaluk pamit. Soko kene. Oh, hati-hati. Ah, brengos kuculna. Ya. Kita bisa mengadu para berkumpul. Ya, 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 itu kita hancurkan saja. Bagaimana caranya mengadu domba orang-orang Jawa? Kita sekarang jangan menegakkan lab. Menegakkan apa? Itu mengikuti langkah-langkah si Somo Gamba. Oke, pasti itu pasti. Joget kok ora semangat blas, menunjukkan koyok piyayi ngawi lho, semangat-semangat. Luar biasa piyayi ngawi ya, antusiasme begini tumplek blek madep rene kabeh lho. Ora semangat apa to Mas? Lho, la iki lho sing mirsani akeh. Isa semangat aku. Kok iso? Lho aku ning kene ngadep lho kono ndoprok kabeh lho. Sik, omongi Mas. Iso ndoprok. Lah nek sakmene mbok kon ngadep kabeh sing guri ora ketok, Mas. Ngucapne matur nuwun kanggo kagem panjenenganipun Pak Bupati, Pak Wakil Bupati luar biasa. Awake dhewe ditimbali tuku sapi ning pasar Srengat, warga Ngawi mugi-mugi sehat, amin Allahumma. Amin. Yo, parikan Mas. Parikan. Tuku roti ning kutha Ngawi, muga-muga wong sak Ngawi pinaringan kathah rejeki, amin Allahumma. Amin. Oi. Loh,
Kowe tak sapa ora? Mbok melu parikan ngono lho, Mas. Iya. Contone kaya slendro kaya arek wis parikan to. Iya. Tuku sapi ning kutha Srengat, warga Ngawi mugi-mugi sehat. Amin Allahumma. Amin. Lah, tuku roti ning kutha Ngawi, muga-muga wong sak Ngawi pinaringan kathah rezeki. Amin Allahumma. Woi, woi, sobra. Kelapa siji. Terus? Ah, gak iso woi, jelas gak iso woi. Kose amas, kose aku kan lagi berpikir no lo. Iya. Kontra ya cilik, yu teke ya sidik kok. Kelapa siji, gue gawe arem-arem, karepe. Rondo Ngawi, ireng-ireng. Hehehehe, kowe nek tak buacok lambemu lho. Kowe ngopo kok ngomong nenek Rondo Ngawi kireng-ireng? Lah piye? Aku mau kenalan ning guri lho Mas karo cewek. Lah kecewa aku. Lah kok iso kecewa kamangka iki piyai Ngawi wedok iki ayu-ayu lho. Ning nek wedok sing lungguh nek ngarep sing ning guri Mas. Sopo? Kecewa aku. Lah kok iso kecewa pas kenalan Mbak Prawan apa Rondo kok guri. Heeh kok guri. Kok jak kenalan. Kenalan yo karo ngene. Bokongi aku. Lah terus Rondo Mas. Kenalan cap. Jek Mbak, Malik sithik raimu ketokno aku. Lah kok banci to? Wis banci ireng. Wis sing kurang pengalaman. Nek kenalan karo cah wedok iki didelok dhisik carane. Nek kenalan kudune didelok dhisik kowe golek bojo, golek pacar iki deloken saka wulune. Lho, lah kok iso kowe ngomong nek saka wulune nggon milih bojo. Contone, kowe nek kepengin duwe bojo sing setia, golek wong wedok sing wulune alis ketel. Oh, wong wedok anggir alise ketel. Alise ketel mesti setia. Rungokne Masmu Pelok. Lah nek kowe piye, Dro? Nek aku ora ngono kok. Lah nek milih bojo wong wedok iki biasane wulune sing akeh ning gone lengan. Ning tangan. Angger wong wedok iki wulune akeh ning gone tangan kuwi masak apa wae mesti enak. Gawe opor yo enak, nyambel korek yo enak. Pinter masak. Kudune wulu ya. Wulu. Tapi tak kandhani cah loro wae. Ana karo kanggo pengalamane masyarakat Ngawi kabeh. Piye Mas? Nak golek cah wedok, nak milih saka wulune. Aja golek sing cah wedok wulune sikil ketel. Lho, lah kene Mas. Banci ne guri mau. Lho, bojo. Oh iya bener. Kowe bener. Kowe iki sing ora paham. Kowe kudu pinter milih-milih antaraning lanang karo wedok kudu iso bedakne. Titenane iki gampang kok menungso kuwi. Titenane piye? Angger wong wedok kuwi biasane nek wong wedok kae rambuté dawa, nek wong lanang kae rambuté cekak kuwi mesti. Lho. Nek aku, nek wong wedok rambuté mesti dawa, nek wong wedok cekak. Lah nek awakmu? Lah nek wong wedok iki biasane nganggo rok, nek wong lanang nganggo celana. Lah nek kowe bedane? Bedane? Yo, wong lanang karo wong wedok. Iya. Ala yo jelas lho Mas. Apa? Piye di sawang teko brengose wis ketok. Brengose. Angger duwe brengos lanang. Angger duwe brengos lanang. Ora mesti. Ora mesti angger duwe brengos ki lanang, wedok yo duwe brengos enek lho. Sapa yo? Lah iku kucing. Lah kucing iki brengose yo ketel. Kucing duwe brengos yo. Lah ora lanang ora wedok padha ae. Lele barang yo brengos akeh. Lele apa nek sing wedok? Lele iki kewan lanang, Mas. Lah kok lanang? Mun mergane diteluk lele, nek kewane wedok mesti nduk-nduk. Oh iya, iya. Nek wedok iki nduk-nduk, nek lanang iki lele. Ya ana kewan sing wedok tok, ya ana. Kewan apa, Mas? Yuyu. Lah kok yuyu? Lah iya, jeneng yuyu iki wedok apa lanang? Wedok. Lah iya. Pancen iki bener omonganmu Mas Lentem, Mas Pelok. Iya. Nek ngomongne kewan, mesti kewan sing meneng manggone laut iki oke-oke wedok, lanang ora enak. Kok iso? Lho enak lho kewan iku sing ndase iso metu iso mlebu iki mergo ya wedok. Kewan apa? Bulus. Nek lanang rak paklus. Iki wedok. Iso mlebu iso metu. Bulus. Buaya. Ora enak pakaya. Iki wedok. Buaya. Dadi kewan wedok kabeh ya. Sing manggon ning laut iki kewan wedok. Wedok ning yo enak sing lanang. Sing lanang apa? Paus. Kewan sing gedhe kae jenenge paus kok wedok. Ora ana paus. Paus lho no. Nah, paus tapi ning gore iku iwak-iwak ya nek sing ngulang aji lho. Masa? Nek iwak sing iso ngulang aji. Apa? Iwak paus. Lah iso ngulang aji. Paus tat.
Oh iya. Paus tat. Paus pau oh ya paus tat. Ana neh apa? Iwak sing iso nyiptakno lagu. Oh, sing iso nembang. Sing iso nembang. Ana. Apa? Iwak bawal. Kok iso iwak bawal? Bawal Cina. Bawal Cina. Bawal Cina. Kowe ora ngerti iwak, kowe ora paham iwak kok. Napa? Iwak apa sing mangkel ning ati? Iwak apa sing mangkel ning ati? Loh, iwak patil, ora iso goblok. Iwak kakap dudu. Iwak paus salah, iwak lele matil kowe. Luput. Lah iwak apa sing mangkel ning ati? Iwak entek segane ijeh. Mangkel ning ati lah iwak entek segane ijeh. Iwak entek segane ijeh. Bener kowe timbang wong edan, Bro. Iwak entek, wong kue iwak iki lho mas, nyuwun sewu mas pelok, mas lentem. Itu ada ikan, sing kanggo sok sasi ngarep iki ono lho. Digunakne wong akeh. Mosok to? Enek. Iwak opo? Iwak lomba-lomba. Dilokas dinggo perayaan hari. Kok iso iwak lomba-lomba? Lho, lha iku dinggo lomba-lomba wong. Lomba-lomba kok lomba-lomba. Lah iya sing dinggo mengeti hari Agustus iku lho. Agustus. Lah iki rak tulisane ireng, nek ireng ki Agustus. Lah nek abang, abang tus. Nek ijo, ijo tus. Lah nek biru, biru tus. Nek lorek-lorek, rektus, rektus. Rektus-rektus ini ngomong-ngomong masalah iwak itu mau iwak nih mau weh mbok kenalan karo Piai Ngawi mana ya tak kenal maka tak sayang muridnya Bae Sakirun luar biasa komedian-komedian terbaik Indonesia mapane ning gone Jawa Timur mergo ngang sukawur ning gone Abai Kirun. Wis kondang-kondang akeh sing wis do lulus. Ha iya saiki gilirane awake dhewe sing nom-noman ning gone Padepokan Seni Kirun. Iya. Awake dhewe pokoke aja gelem dilulus ne. Kok ono? Mah aku mau lulus. Dene mangane nang kono enak-enak ning omah dingone sego jagung terus. Pokoknya aja gelem lulus. Ayo piyayi kene piyayi Ngawi ben kenal Mas Lendro. Kenalan dhisik. Kenalan ki nganggo lagu Mas. Oh ngono. Lagen opo aku kurang gati. Opo aku iki kurang sayang. Mat. Kok ora cocok lho. Kowe marahe kedawan untu e kowe. Cek, maaf. Untu kok saja kamu ora roto. Tapi macem lho Mas, gingsul mari manis Mas. Manis apa gingsul iki nek siji disawang wong pantes loro pantes. Gingsul kok 24 delok ndak ngene kowe iki. Muni wae nek aku meromos. Aku kenalan. Ya. Tuku soto ning Salatiga. Soto iku asli pancen nikmat. Cocok. Kulo Slendro saking Blorong. Slendro niki putrane Pak Camat. Niki lho, ngene iki lho aku. Lambemu lunyu lho. Kok lunyu bareng mbloli kok iso. Iso ngono lho, iso apik lho. Ganti aku. Nek kene Slendro. Saiki ganti aku sing kenalan. Iya. Tuku endok cacahe telu. Endok kui regane murah. Kulo pelok iku jenengku. Kulo mas pelok anake Pak Lurah. Sing kono anake Pak Camat. Camat. Aku anake Pak Lurah. Kowe kenalan. Ya. Aku bareng to. Ha iya to. Kowe melok pore kok iso. Ora melok ya teko ngono lho. Suarane kowe aja get-geti adikmu turu ya. Lah piye? Kok dhem ya dhem. Ngono lho. Dhem kok loloten kowe. Ben lega ngono lho, Mas. Tuku pelem ning kutha Solo. Aduh meneh. Pelem mateng warnane kuning. Slentem niku nami kula. Nek Mas Lentem anake maling. Cocok anake maling. Mas. Nyapa lho anake maling, Mbok? Lah saiki nek ing apa? Aku anake Pak Camat, putrane Pak Camat. Aku anake Pak Lurah.
anak ibu Ning. Anak itu tukang syuting. Mas Lendro, oh Mas Lendro, Mas Lendro bocah ya ora bodoh. Mas Pelok, oh Mas Pelok, Mas Pelok bocah ora goblok. Mas Lentem, oh Mas Lentem, nami kulas Mas Lentem Raisa Mingkem. Kok kenene sesuk untung slender no slenderne ben rata Mas Lentem susah mingkem. Mas Lendro durung duwe bojo. Wey. Mas Pelok juragan endok. Aku Slentem rene do tak antem. Ya ye. Karo kancane kok senengane ora rukun lho. Wong iki mbok sing rukun karo kancane wong telue kok ya ora iso rukun to. Lah piye? Wong iki kudune bersatu menjaga NKRI, NKRI harga mati. Isih nom iki generasine bangsa Indonesia aja ngantek tukar padu memberi contoh yang baik kepada warga Ngawi. Wong meng dagelan wong iki mbok duwe usaha kaya aku. Samu apa? Kowe meng dagelan tok ngene iki lha nek wayah sasi suruh kowe sing nanggap sapa? Iki lho duwe usaha Mas. Sapa? Mbahku biyen iki dukun bayi. Mbokku dukun bayi, aku ya arep turun dadi dukun bayi. Dukun bayi umume wedok, kowe kok lanang. 2020 yang akan datang ki opo iso di wong lanang iso nyambut gawe, wong wedok iso nyambut gawe. Dadi babon suster. Bener wapok ndloser kowe opo? Babi sister. Iku ra nek wedok, aku lanang ya babon suster. Nek ngono aku ya mau kalah. Piye? Lah nek ngene iki dadi pelawak tak nggo sampingan. Iya to, Mas. Aku nomahi rencana ya arep usaha. Usaha apa? Mbakul sate kambing. Kudu duwe sampingan. Iya no. Paling ora nek prei lho, iso entuk pendapatan. Aku perawat tukang rumati bayi awakmu, bakul sate kambing. Lah. Gawean do turunan kabeh. Aku lho melenceng dhewe teko keluarga. Keluargaku pedagang. Keluargaku dukun pijet. Aku dadi apa? Tengkorator bangunan. Ora ono kok tengkorator iki lho. Kontraktor. Kontraktor iku nek awake lemu-lemu aku gering yo tengkorator. Oh iya. Awake balung tok. Lucu lho nyucah iki. Kontraktor paling gak iki piyai Ngawi gen pirsa sampean ku apa gaweanku selain pelawak selain dagelan apa tak promosekno ben piyai kene pirsa aku ya pengen promosi Mas ora masalah sing penting persaingan secara sehat Nek kene sebagai baby sister utawa dukun bayi aku bakul sate kambing aku kontraktor bangunan ayo do promosi ya Neng antik rono Jawor iya Jawor aku ning tengah. Galak e cah iki. Assalamualaikum warahmatullahi. Sebareng iki lho. Bareng iki ra penak kok. Asam piye kok? Salah siji ngalah ngono lho. Oh iya ya. Ngalah. Dadi salah siji gelem ngalah, meneng. Duar. Kok iso malah do meneng kabeh. Ya aku wis ngalah lho, Bro. Aku sih nang ngono. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu para bapak, para ibu, pamirsa wonten laladan alun-alun Ngawi. Nderek nepangaken nami kula Cak Slendro. Kula niki wong lanang, Mas ya wong lanang kula nyambut gawe ne tukang ngupeni bayi utawa bocah cilik. Nek wong wedok niku nglairno utawa ngandhut meteng sangang sasi 10 taun. Iku sangang sasi 10 dino gak tau no kok tahun iya sangang sasi 10 dino niki wong wedok wayahe nglairne nglairno nek angel wong wedok langsung dipun beto kandang lho carane arep golek wedhus kudu pinter-pinter golek kandang sing resik nek kandange resik wedhuse sehat insyaallah rezekine barokah ewake yo enak sak sampunipun tilik kandang ados wedus, lajeng wedus dipun semen. Nah, kontraktor bangunan itu harus pintar memilih semen sebab bangunan yang tinggi, bangunan yang megah dan bangunan yang kuat tidak akan kuat tanpa adanya semen.
Dados nak mangke campuranipun kedah pas antarane toya kalih semen kalih pasir. Mangke langsung dinggo bangun kedah lajengipun bangunan dipun popoki. Bayi niku dipopoki, Bu. Paling gak iku pempes ben gampangne mermudahkan ibuke. Kok nek gak dipempesi ngompol sak wayah-wayah masalahe cilik. Bocah niku cek cilik. Bayi nek bar dipempesi dipempesi bayi langsung dipun bleh. Carane bleh wedhus niku ngangge bismillah Bapak Ibu. Kersane mboten haram, daginge halal. Nek mboten saged bleh piyambak, saged dipun bleke teng Mbah Mudin. Sak sampunipun wedhus dipun bleh, lajeng wedhus dipun taleni bendrak. Lah dene nek ndamel cakar ayam kangge tiyang bangunan niku, niku cakar ayame wesi-wesi ditaleni bendak kersane bakoh, Pak. Mangke nak sampun ngadeg, terus cakar ayam dipun minyaki telon. Sebabe napa nggih, Bu? Nyuwun sewu. Niki wayahe adem-adem utawa musim bediding. Bayi niku gampang masuk angin. Ya kudu dikei minyak telon sak wayah-wayah niki wetenge ben penak. Bayi nek bar dikei minyak telon, bayi langsung dipun lulangi. Nek sampun dibeleh menika wedhus dikentul-kentulno, ditaleni sikile terus dilulangi Bapak Ibu. Dilulangi mengke nek daging nggih di piyambake kalih daging, kulit kalih kulit, jeroan kalih jeroan. Sak sampunipun dilulangi wedhus lajeng dipun tumpuki bata. Nah, tumpukan bata sing rapi tirik-tirik ngantos dhuwur ngantos dumugening gendeng. Lajeng tumpukan bata niku dipun dipun wedhaki. Bayi diwedhaki ben ketok. Nek ganteng ben ganteng, nek ayu ben ketok ayu. Bayi nek bar diwedhaki, bayi langsung dipun sunduki. Lah niku mau kan pun dilulangi diketok cilik-cilik. Dagingnya nek pun cilik-cilik dipun sundui kali sujen. Nah, sak sampunipun disundui, wedhus lajeng dipun cek, Bu, nggih, dicek. Mangke temboke